Anak-anak dipun teka panjenengan kula paringi tugas kelompok. Panjenengan dipun bagi dados 3 tiang. Saben kelompok nyusunake laporan babagan adat Jawa lan presentasi sesuk ngajeng kelas. Bu, pun apa tanane dipun pilih piyambak? Dengan saged milih piyambak, nanging kejang gandeng kalian tradisi utawa kebudayaan Jawa. Nuwun Bu Guru, kula sakit dados ketua kelompok supados ngatur tugas-tugas nipun. Saya laras, ojo lali kecek kelompok punika ora namung nglampahi tugas, nanging sinau ugi carane rukun lan tanggung jawab. Ayo rembukan menawi kula usul kita nyerat bab mitoni. Tradisi punika sae lan gandeng kalian budaya Jawa. Kula setuju laras. Kula saged nggambar prosesi upacara supados langkung jelas. Kula remen diparingi perang presentasi. Awet kula seneng ngomong hehe. Nanging panjenengan ugi kudu saged mreksa tulisan lan nyusun daftar isi. Menika ugi wigati supados laporan kita rapi lan tertib. Oh alah, ngoten saged kerja kelompok punika kudu kompak. Ayo padha nyoba menawi saben anggota nindakake tugas kanthi becik mesti rampung. Nyerat pada guru lan isi laporan, nanging bisa pulang dari toko. Ya ampun, saya cek kudu dirampokke. Aku merasa mumet. Lalu aku kudu nulis daftar isi lan periksa tulisan. Tulisanmu laras, ambil sangat kayak novel wae. Boyo sabar sekar. Bila ditulis titik-titik, menawi kita kerja bareng mesti rampung. Ya wes, aku nyoblos rimbus. Coba ditingali menika gambar mitoni, ana ibu hamil, ana sesajen, lan ibu ugi ramping. Wah, apik banget ayo yang ditambahake nalika presentasi. Mesti jelas banget. Kula nyerat penjelasan saben prosesi, menawi dipun tambah gambar luwih pantes dados laporan ilmiah. Aku ugi nulis daftar isi. Wah, apik sekar menika bukti panjenengan ugi kali sabar. Assalamualaikum, supir enjing. Dina punika kula kanca-kanca badhe ngaturaken laporan bab mitoni. Mitoni punika salah satunggaling tradisi Jawa ingkang kagelar nalika ibu ngandhut 6 bulan. Prosesi punika sugih makmur. Ini ilustrasi mitoni, anak pemberdayaan, hujan, dan ramping. Tugasan, kula nyuwun akeh pangapunten menawi wonten tempat, matur nuwun sanget. Apik sangat anak-anakku. Kula bangga menawi panjenengan saged kerja bareng kanthi rukun. Menika bukti bilih kerja kelompok saged nglatih kekompakan lan tanggung jawab.